Aduh, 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 aduh. Aduh kebangetan tenan to, Mbok, Limbu. Aku iki ngono adoh-adoh. Saka desa tekan kene. Aku luru awakmu ngono. Kebangetan tenan. Kok ora ana bali-bali iki ngono jan tekan ndi oleh dolan to, Mbok. Ngapunten Mboke. Aku iki lagi bali, Mboke. Ya kepiye to, Mbok? Pamite budal rekreasi. Bulan Syawal iki bar riyaya. Awakmu pamit karo mboke kok lunga jarene golek hawa ben pikirane ora sumpek. Tapi nan kok nganti suwene ra karuan. Tak pikir mboke nganti bingung. Iki putriku ndak ilang digondol apa? Kok ora ana bali bareng simbok khawatir, simbok nganti moka mlaku. Watake ambok iki jane ya ora kepenak-penak, tapi nang kepiye maneh tetep tak peksa, Mbok. Kepiye sing jenenge mbok iki karo putrine ya banget gematine. Aduh. Ngapunten Mboke. Limbu iki ngono mau sak temene ya. Menikmati suasana, Mboke. Aduh, Mbok. Kepiye, Mbok? Ngene, Mboke. Mumpung iki barbodo, Mboke. Limbu ya kepengin kaya kanca-kancane Limbu. Rekreasi teko pantai, teko adoh-adoh kono, Mboke. Limbu ben iso ngrasake, kepengin ngrasake lan pengen bunga hatine Limbu, Mboke. Ya serama itu pancen iku ngono ya. Kepengin karo kanca-kancamu ngono kae to, Mbok. Ya mboke maklum mbok iki ya ora iso ngaringi apa-apa. Ya simbok iki ya wis tuwa, ape ngentut awakmu ya ora sanggup tak berdaya. Rasane iki awake pating tang crekot kabeh balunge mboke ngono, Mbok. Iya, Mboke. Lah kepiye Mboke kok nganti simbok tekan kene iki apa ora? Adoh to Mboke lem aku. Ya ora-ora ditekati sing jenenge wong tuwa kepengin ngerti anake iki kepiye ya tetep tak lakoni to, Mbok. Apa meneh rono kabar rono bali iki ngono nganti sedina muput betetet rono bali simbok iki khawatir banget. Mbok kenapa sing jenenge bocah wadon ya wis dina deblong ngono, Mbok. Lah terus banjur kepiye, Mbok? Lho kok banjur kepiye iki piye to, Mbok? Iki ngono ngene ya, Mbok. Sing jenenge iki jamane dan zaman menghalalkan segala cara, Mbok. Si Mbok iki ya duwene tetep khawatir marang awakmu. Ngene to, Mbok. Si Mbok iki ya wis wanti-wanti. Ya wis ngerti apa dawuhe si Mbok. Yen Limbu iki kudune tetep njogo jarak, Mbok. Ya. Piye, Mbok? Senajan si Limbu iki setelah adoh saka padusunan, Limbu tetep iso njogo jarak, Mbok. Yen ana sing nyedaki Limbu ketoke kok tak sawang-sawang ora kepengin sing ora-ora, aku saka iku ngadoh, Mbok. Iya. Ngono ya, Mbok. Bener. Ancen iki ngene, Mbok. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Mengantisipasi iku ya kudune ya dilakoni. Aja nganti awake dhewe iki merugi di kemudian hari ngono, Mbok. Bener, Mbok. Limbu ya wis gedhe, ya wis ilang dawuh Mbok. Supayane Limbu iki tetep jaga hati, jaga diri, tetep jaga lan tetep ilang dawuhipun Mbok. Ya syukur nek ngono, Mbok. Iki ngono Mbok ya khawatir banget. Yen ngene lega atine si Mbok, lega banget yen Limbu iki senajan iki mau Limbu iki tak khawatirke. Tapi iki si Mbok lega, Mbok. Maksudnya kepripun, Mbok? Ya kepiye? Bareng aturmu kaya mengkono, sing jenenge zaman saiki, Mbok. Pergaulan wis ora karo-karuan. Si Mbok iku ya khawatir apa meneh iki awakmu cah wadon kesenggol sithik ya wis dadi perkara, Mbok.
ngono dadine simbok iki ya tetep kuwatir. Simbok ya setahun nom, tapi ya iki zamane karo simbok iki wis beda. Zaman simbok iki wis karo saiki wis banget bedane ora karo karuan kaper. Iya mbok, terus banyak kepiye mbok? Ya ngene ya mbok. Saiki simbok ya wis ketemu awakmu. Ya ngene, simbok arep istirahat dhisik. Sikile simbok iki rasane pegel ora karuan. Mlaku-mlaku nganti teko kono tekan kene iki ya adoh ora umum. Tapi yo kepiye meneh jenenge simbok karo anak iku ya tetep kok khawatir banget. Apa meneh ya iku mau ana jamane dan kudune simbok kudu waspada. Ngono, Mbok. Tenang, Mbok. Limbok tetep dadi iling sing diaturke Mbok. Ya ayo do bali, Mbok. Ayo do bali. Nggih, Mbok.